Mayangkara original. Bos, udan terus gak terang-terang. Iki piye? Padahal lho, Bos. Lah soleh. Ya. Bos, goleki, Bos. Iki lah goleki. Ora terang-terang belas udah malah deres iki. Ayo panggilan Bapak Soleh. Iki udah deres. Oh ngono. Oh sing nyirep Kang Dalang. Sik, piantune ben nyumet rokok ya toh, menikmati rokok. Lah iki menyane disumet. Wah, ya tenan ya Allah, matur sembah nuwun sanget. Aku saya barok. Saya barok aku lho, Mbah. Ya Allah, matur suwun sanget. Kak Dalang, mugi-mugi diparingi sehat selalu. Mugi-mugi tambah kathah rezekine, mugi-mugi dilancarne usahane. Duit 50.000 balike 2 juta. Ngapunten nggih, Bos. Cah dongakno Bapak Ki Dalang iki lho. Mbarong iso ya to. Ngayomi Mayangkara nggih saged gitu, Pak. Muga-muga Bos Soleh diparingi sehat. Amin gitu. Muga-muga jenengan besok barong ning Mayangkara. Seniman sejati nggih, Pak. Wah, rajane Kediri nggih niki lho. Nggih matur suwun sanget nggih niki, Pak. Mugi-mugi berkah. Ayo cah, saiki ganongane sauto dhisik. Iya ta? Ayo Mas. Ngapun nggih Ki Dalang. Nggih. Tepuk tangannya mana? Wey! Tepuk tangannya mana? Wey! Kecil-kecil cabai rawit. Ya. Wey! Tepuk tangannya mana? Iya.
X O A iya Pelangi Audio Bayangkara Original Tepuk tangan Bangganong cilik Tepuk tangan Hople, tak sawane emang ewu mulio. Kalah aku. Aku kalah aku. Wes mulio delio. Saya jani ki ane sapa to? Dek, rotor yang ngiyup. Sampai diparingin asma sinten? Nama kamu siapa? Daniel. Daniel, Daniel. Masyarakat kene ya? Anaknya siapa? anaknya Mas Dino. Mas Dino. Anak kang dalang. Anak kang dalang. Oh, ora loh. Sampai nama masyarakat kene le. Sampai kok iso munyer-munyer ngono ki piye? Atletik. Atletik, wah. Tepuk tangan, Pak. Wah. Aku cuma kalah nih lho piye lho. Aku isi lho, Dek. Piye. Piye? Wes teko, masyarakat mungkin sapanen ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, masyarakatnya mek luwirih duit entek. Bengok saya banter sawarane ben metu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh gak, sing santai, ojo karo emosi. Sik ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kuwi. Dengan nada-nada sing sabar, alus mulus kaya kulite mbake kae lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik. Dek Daniel. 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 Heeh, peno mikir peno. Ora nyanyi dicelok. Arengno. Iki nuwun sewu pangapunten Mas Panitia ditunggu Mbak Niken di parkiran iki nuwun sewu ngambil payunge. Nggih. Panitia monggo. Nggih, ngambil payunge. Kok sireben sik. Sirep sidel permar udan terang. Nggih. Sik, panggilno Mbak Niken ya. Masyarakat kene iki wis ngenteni Mbak Niken. Lek kaya ade iki ra kangge cah. Aku karo kowe ra kangge. Sik kangge iki Mbak Niken. Saiki piye lek caramu nyeluk Mbak Niken piye? Iso apa gak? Mbak Niken sayang metuwa. Lah kok ngene iki?
Wah, kudane lebu. Lah Mak Niken hayang matamu ya. Mbak Niken. Aku tungguin di sini ngono kan. Mbak Niken, aku tungguin di sini. Bapak Soleh, aku njaluk sangu. Bapak Soleh, aku njaluk sangu, gak usah kakeh, 10 ae. Lah matamu iki. Mangewu. Kurang, gen jajan yo wis entek engko. Iki Pak Men ditoko anake pinter men mangan dadak. Iki anak gue Kang Dalang ayo kelejingan modele. Iki anak buahmu iki. Di. Wibo. Matane anu kesetrum. Cakepmu kesetrum. Sik, iki mang ibu apa nyawer 100.000 tinggi cah 5. Syarate udane tenan dhisik. Eyang Mayangkara. Kula nyuwun pinaringan. Aja ditumbal. Aja ditumbal. Sampean sing cepet lah mujune. Arep mau ditumbal. Terang, tangane keduet. Cak goblok. Lah piye to, Mas? Aduh kok angkat. Lah sapa? Kowe ndonga saenae ae. Nggih tumbal. Anake wong diga anu iki diudan yo matane picek. Cak goblok kowe jenenge. Dik, sampean tak teko ya apa? Jujur iki ya. Sampeyan iki kelas piro, Dik? 5. Prejengan kaya jeber kelas 5. Percaya guruku ngono. Sik. Dik. Kelas 5 ya to. Tak jejere karo jetpot. Jetpote iki tumbal. Iki eyang Ora Mayangkara. terang-terang blas iki jane nyapa? Sik to, ndine bapane? Hah? Bapane go monggo. Pak Dalang iki terangno. Bapane go nanti. Kok bangga terangno? Padahal guru ya siji tambah siji sama dengan 2. Ayo. Eyang Mayangkara. Sik to menyang. Anake wong ditumbal. Sak. Iki arek wong mok kira oncong ta apa? Dibungkus. Sik to iki mah. Kowe jane pekok kowe ta. Ayo terang. Ritual eyang Mayangkara. Aku gak iso lagi. Gak kuat aku. Bapak Rego, monggo. Ayo ngisi ngole. Ngisi ngole. Waduh. Hei. Ora ngono. Iki padha gendenge. Ora iku uwanget ngene apa iku? Dikei silet. Lah kok uwanget? Nek wajahku lho uwanget. Bocah pipis. Eyang Mayangkara iki yo gawe Bocah pipis. kopenge ndi? Kopenge. Sele, saiki season kedua. Suro galake Mayangkara iki arep metu ya to. Sampeyan iki duwe kata-kata apa iki? Gak duwe aku. Dongakno Mayangkara iki tanggapane akeh. Ya to. Bapak Soleh sak keluarga sehat selalu. Sehat sing nanggap. Sehat sing ditanggap. Lha kok amin tok iki. Sing bakul kae padha payu entek laris dagangane. Amin. Sampai ndang gede ndang sunat gek nanggap Mayangkara. Masa wis sunat saiki? Amin dijak apa ora? Dijak. Sopo sing ngejak? Gus ayo. Sing kejak Gusti Allah. Wis saiki ya ganti bandengane Mayangkara medal ya. Dan sabar botol. Wis ayo Mas lanjut nih
wis bantengan wis lak katisen. Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Dimas Niken Salindri. Selamat datang. Yo matane kayak astronot. Ya. Kayak astronot. Gak astronot, Dik. Kowe iki Kayak Macron. Kayak makaroni. ya Allah. Kayak makaroni. Kowe iki teko dino kek. Sama nika bapakipun Niken Salindri. Pak. Lah niki kayak astronot. Kowe berkoti. Kayak Niken. Kayak Niken. Niken kayak Niken. Aku tak istirahat dulu ya. Ya, ya. Presiden kondang kayak Pororo. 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 Pak udan Pororo. Bocah kayak lontong kayak astronot. Wes ndak mikir Pak. Kok sira gering. Badukmu kayak dakocan astronot. Badukmu kayak astronot. Pero astronot ora. Masa, enek sing nyawer bose WPM. Wahyu Putra Budaya. WPBN ora. Enek sing nyawer bose ke jaranan ke lho. Kelo baju putih WPU. Kowe maju rono. Bah, ya Allah. Bu, moga-moga jarane sampean sukses selalu. Ya semoga-moga banyak rezeki kang kathah, matur suwun. Aje, rono aje. Rono sawer aje. Wis ta sawer. Daniel sini Daniel. Bah. Oh Daniel wis kowe lagi do, ora kangge. Aku sing urung. Wes. Wes masa. Wes dak maju no ngenteni apa? Endang. Dinten wong akeh ning panggurane wong malah rono. Wes. Ayo Gel. Ayo Gel. Ayo. Cak gendeng nganggo cak gendeng. Kowe ora gawe kaya astronot. Iya.
Satusan nih. Aku urung. Tepuk tangan sih. Aku di. Loh, iki sama njaluke no. Lagu. Oh, njaluk lagu Sah. Njaluk lagu. Ya niki monggo bandikan. Nggih. Oh, soalnya apa? Iki ngesa kul buntet. Kul buntet njaluk lagu. Gak kul buntet. Walah. Iya. Gegering jawira mening pasewakan aku. Gegering jawira mening pasewakan aku. Lamanya bakti ucap mano ing sajroning wana lirboyo. Wana kang aran alas kang aran gedhe boyo kang aran pekiwo. Tumudulake bebaya kang gedhe. Elok. Kopi kaldini Pakti Singokumbang Aja terus sore kaki ana timah jagat nyangking pokor kencanane isine tungota sandang kelawan yo iku bagian nipun wong melek saperna rimo ana dongeng ente-ente sita mengka batin
anungguli mringsa Orang tanding kelawan aku kuwi. Sapa sing menang? Ayo maju bareng-bareng aja mung maju siji-siji. Lah iya bener kandhamu lali sumber katiwastan. Pati Singa Kumbang kula nderek pati. Kula nderek pati. Yang Mayakoro. Eling lan waspada. Slumun slamet. Sajatine sira iku sapa sajatine ing badan sira iku kudu nindakake perkara apa ning donya. Aja lali marang sejati sira yen lena marang sapa sira. Ananging elinga yen sira iku kudu ngerti yen bebuden luhur iku ana marang jiwa sira dhewe-dhewe. Kanggo tulodo yen jaranan iku tuladan marang jiwa kita sedaya. Ing pangertosan jaranan iku ajarana sing tenanan. Ing sakjroning jaranan iku ana watek eca lan watek ala. Yen ana watek satriya, ya ana watek buta. Kabeh iku kudu diajari sing temenan ora mung sekedar tontonan hananging sing kautaman iku tuntunan.
Aja dadi sifat ana kaya butuh nanging dadi sifat kaya satriya digdaya. Digdaya marang ati kanthi ikhlas, sabar ngadepi apa sing lagi sira tandhang, apa kang lagi sira coba, eling marang Gusti Kang Kuwasa. Eyang mayang kara. Hadilah. As. Eyang mayang kara hadilah eyang. Eyang mayang kara. Eyang. Suro. Sore iki kita kudu panjenengan Suro ngayahi kewajiban ngayahi atur panglipur ing warga masyarakat Tanggung Jami. Sampun rawuh panjenengan sampun rawuh sampun hadir. Mayangkara ori Cina Suro
Suro. Iya. Daging bayar. Daging. Maya. Ingsun puji maring pangeran. Mugi kathah mitra sami kalis. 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 Kalis ngering sambi kala.
Eyang Mayangkara. Wahai Eyang Mayangkara, kula suwun panjenengan rawuh hati. Kula suwun mlebet wonten ing badan anak wayang Mayangkara original. Kula suwun Eyang kula suwun hadilah Eyang Mayangkara. Hadilah Eyang Mayangkara, kula suwun. Mayangkara original Pelangi Audio Pro. Bas opo wis lali sliramu
kancane